Alhamdulillah. Alhamdulillah ketemu maneh. Wong iki sowan mapan ana ing wewengkon Karang Dinoyo ya, Mas. Leres. Heeh. Mula niki kahananipun kados mekaten. Heeh. Kula panjenengan mawi jagongan radi kalem-kalem, Gus. Sebab menapa kersanipun ingkang mirsani menika keprungu anggenipun kula panjenengan jagongan. Tenan. Nggih. Ning ngeten iki karena antusias yang luar biasa. Partisipasi yang luar biasa. Mula pagelaran malam hari ini terdukung dan tersupport untuk berbagai pintu masyarakat. Iya. Mula iso dadi gelar ingkang saya kados mekaten. Wah, jan lelok tenan kok. Alhamdulillah. Iya. Papan panggenanipun tetep. Iya. Masyarakate nggih tetep. Wis marambah makaping kaping ya, Mas, sowan rene sampeyan. Saestu kula niki kaya-kaya ajeng males niku sing kula wehke napa, Cobi? Iya. Niki masyarakat niki niku kula nyuwun pangapunten, dianggep anak ya anak, dianggep adik ya adik, dianggep dulur nggih dulur. Iya. Saben-saben wonten kegiatan mesti kula kalian Mas Kluthuk niku dipun geret ngriki. Iya. Panitiane nggih mboten ninggalke tali silaturahmi. Tenan kok, Mas. Masyarakate nggih mboten ninggalke tali paseduluran. Heeh. Insyaallah ngamal jariah sedaya warga agung wonten ing Karang Dinoyo Kepuh. Mugi-mugi cinatet dening Gusti pikantuka berkah lan barokah kabagyan kamulyan saha katentreman. Allahumma. Amin. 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 Saestu, Mas. Mula mboten ngira-ngira hormat. Ya. Para-para punggawa agung. Ya. Para-para pejabat ingkang berkualitas, pejabat-pejabat yang hebat. Hebat. Malam hari ini mendukung pagelaran wayang kulit. Heeh. Insya Allah pejabat-pejabat Kediri, khususan Karang Dinoyo, ke depan akan selalu memprioritaskan masyarakat. Ya. Tepuk tangan untuk Karang Dinoyo, luar biasa. Ya. Pulawet Riko, geret di depan Riko. Ngriko depke ngriki. Kisah aku kon dhuwur kon madhep mudhun ngene iki lho. Iya. Nganti bingung panitiane. Alah alah. Kula niki mula nyuwun pangapunten, Mas. Piye? Mriki niku piyayi ingkang mboten kok idealis mboten. Iya. Tidak mementingkan diri sendiri nggih mboten. Heeh. Untuk memanfaatkan masyarakat ngendi karep lan sediane sing dituju. Iya. Nggih to, Mas. Iya, ngene iki wis dipertimbangkan matang kok, Mas. Saestu mula mboten ngirangi ras hormat kula Pak Subianto. Heeh. Menika kepengker wonten ngajeng mriku. Lajeng sakniki nggih wonten mriki. Iya. Kisa kira-kira ning dhuwur jembatan sindene ning ngisor jembatan. Apik kuwi. Payah karo ning kono banyune beyanter to, Mas. Iya. Mboten mula nggih tetep saben adat ingkang kumlaku, Mas. Heeh. Kula kalian Mas Suwan. Karo Masmu. Nggih. Dalange nom. Heeh. Musisine nom. Sindene nom, yogone nom, ini kolaborasi yang luar biasa. Dagelane yo nom, ini setengah tua enten. Kangmu kuwi? Nggih, niki setengah tua. Tak dandan ana nom yo pak kake tok tua to, Mas. Lancane yo blegere ngono kuwi kok yo. Tapi niki ditresnani kali Piai Karang Dinoyo. Kodhok kuwi. Alah diaturi kok. Sebab napa? Menika benjang badhe dipun dokumentasikan. Tiga. Rekor muri dagelan sing paling diundang suwi dhewe teng mriki. Dadi niki ngarep koramil mengke teng gapura selamat datang. Iya. Niki kan teng dhuure ngoten terus dicor nika, Pak. Kangmu dicor. Mpun dicor. Dadi monumen. Jaluke pira dituku oleh tiyang niki? Oh. Ngoten. Boyo diwehke. Alah diaturi kok. Bocane nek ngoten niki. Lah iya. Nyambut gawe ketoke kancane ya klambine padha. Heeh. Paling ora ki nek munggahe bareng tekone bareng omonge ya kudu padha didume to, Mas. Lah iya, chemistry harus sudah terbangun. Leres, leres. Heeh. Lah nek dagelan meneng ngene iki apa ya mentolo mbayari genep. Lho lah iya, kok ya mau meneng wae. Lah wong tukang dodol wae sitok kernet sitok kondektur. Heeh. Kondekture ngitungi penumpang mbayari. Heeh. Kowe wae karcis kernete golek uang. Heeh. Lah ngene iki lho kok meneng tok bayaran iki. Kaya dudu rombonganmu. Dudu rombongan lho. Heeh. Ndak wong delok wayange dadak blangkonan ya ngopo? Ya jan delok wayang mbok gawe kambi biasa. Lah iya. Ngene iki mbok ya paling tidak sembodone iya, masyarakat kene lho. Ya aku kan ya ngenteni mbok jak omong lagi aku iso omong-omongan. Ya kalau aku wong tuwa, engko aku ngomong di saat kamu berbicara, engko dikira etika dalam berbudaya itu Mas nanti
kurang. Nek sampean ngrumangsani tuwek, anakku mau rono mbok sangoni ra padha karo aku nyangoni anakmu. Heh. Kowe kuwi lho. Napa? Wong anake dhek tak sangoni 150-an lho kamu kok. Anake kluthuk. Iya. Anake kluthuk mbok sangoni 150-an. Lah yo pas ora padhane piye? Ora padha. Anakmu tak sangoni pira 100 to? 100 tok. Ya iya no didelok ukurane no. Napa? Anakku pira? Loro. Tak mbok sangoni pira? 150. Yang di total pira? 300. Anakmu pira? 5. Tak sangoni pira? 100. Lah yo pira 500 tambel lho aku. Nyangoni enek. Nyangoni enek tambel bareng iki. Iya. Lha kok undat-undat nyapa kowe iki? Ora kok perkara undat-undat. Sing tak undat berarti bengi iki lho. Lah ngapa? Dengaren karang dina ya kok sugane ra nek petene iki lagi bengi iki aku iki. Urung usum. Nek wis usum lah ya diparingi to. Sampeyan iki mbok yo nglenggahke panitia sing grapyake kaya ngono kuwi. Lah nyapa dilenggahne wong iso linggo dhewe yo. Panitia lho iso linggo dhewe tak linggone masamu panitia iki lara piye masamu iki? Panitia ki delok ento leh ngenak-ngenake ya Allah. Wah, tenan. Masya Allah, Mas. Kenak-kenake apa? Jero isine mek kentang tok. Loh, menu hidangan sakmono kaene lho kok kentang. Kaene lak kentang sing enek rempelo atine. Lah, kentange sekilo rempelo atine iki seprapat. Pangapunten. Ngeten iki cara kula ki dadi tapi tapi saya tuh anu Pak, bangga Pak. Banggane piye? Mas Didi, pada malam hari ini memang perjuangan panitia. Lah iya toh. Sing biasane beberapa tahun itu disupport, diendos dengan Pak Subianto. Subianto. Pada malam hari ini iki lho perjuangane panitia iki koyo ngene iki. Pripun? Lho, iki perjuangane. Iki nang sewu lho, dusun Karang Dusun Karang Dina ya lho. Perjuangane panitia iki Pak. 15 tahun itu didukung Pak Subianto. Dan tahun ini awal sedikit mandiri. Mandiri Pak. Ibaratnya 15 tahun dimanjakan. Dimanjakan. Dan hari ini adalah kemandirian panitia. Dan sudah terbukti ternyata tanpa Pak Subianto jeleput di Pak Erana apa Pak. Suguhane aduh aku jloko gimana. Nek omong ngarep kaya ya ya. Ngarep ya ya ora kowe iki. Mulane ndongane Bapak mbok libatkan asmane guyu ra wis-wis lho. Bapak guyu ra wis-wis lho Pak Bianto. Pak Subianto ki wis ganti jeneng. Sinten? Sarane wis ora ngasto, biyen lek pas ngasto kuwi jenenge Pak Subianto. Ya, ya. Sakwise ora ngasto ki ganti jenenge Pak Subur ki lho. Pak Subur. Bapak ki piyane pasti lenggah kok iso. Niku bapak kula. Dadi ngeten Mas Subur. Mas Subur. Mas Subur matamu. Lambeku latah ya. Mas Didi. Mas Didi. Kulane ndongane muga-muga Pak Subianto bisa menjadi wakil rakyat dan besok akan bisa menyejahterakan warga masyarakat seluruh Kabupaten Kediri. Alhamdulillah. Tepuk tangan tuh. Bapake Karang Dinoyo. Gitu, luar biasa. Bapake wong kepung. Kulo niku sing kali Pak Bianto niku koyo pake, Pak. Dari tahun 2008 itu kulo niku pun awor kali Pak Bianto niku. Mboten nggih. Lho iya lho. Ajine ning Surabaya mbiyen Bapak ngasto provinsi. Ngasto provinsi mbiyen ade iki wis dopeni. Dijak mubeng. Mubeng karo Pak Bianto ning wingi ning Jombang Bapak SBY rawuh. Beliaunya Pak Bianto ya rawuh. Wah, iya iya iya. Piye kowe kurang piye? Ya mek kurang piye ya awake dhewe wis ora iso kurang apa-apa, Mas. Heeh. Kudune malah sampean kuwi iki sing tak gugi mek cangkemmu tok iki lho. Aku iki. Napa? Ning Karang Dina ya tak gugi mek lambemu. Kok aku? Kowe mbiyen tau ngomong, angger Karang Dina ya nanggap ping 10 gratis. Cuma terus gak tani wis aja mbok terus wis aja mbok terus kowe aja mbok omong kamu kok wis ping 10 masa wis gak ping 10 iki 10 Pak ping 10 10 iki masa bengi iki kok mulai belas kene opo-opo masyaallah wis gak enek petek gak bayaran ngene lho Mas. Manusia itu diwajibkan berusaha. Awake dhewe iki diwajibkan berusaha. Untuk mengenai hasil akhir dipasrahne karo Gusti Allah. Ya. Ya toh Mas? Menungso iki berusaha sik perkara hasil akhir pasrahne karo Gusti Allah. Ya. Yen kowe yakin yen ana metune pelangi setelah hujan, kamu harus lebih yakin setelah ini pasti ada kebahagiaan setelah perjuangan. Iki lho. Jadi perjuangan dulu baru kamu mendapatkan kebahagiaan.
Aku harus berjuang terus. Lho piye to? Berjuangmu piye? Piye? Piye berjuangmu piye tak tekoki. Aku ki apa-apa ngalah harus sampean lho. Eh, denku yo genmu. Apa sing mbok jalukke yo tak paringke. Ngono ndek iki bojoku bareng lere aku nyilih bojomu yo ora oleh. Oh, nek kuwi yo kerajingan nek kuwi. Aja nganti nerak pager hayuning liyan. Wih jenenge dulur ya dulur ning tatanane dulur ki ya enten. Ngono lho. Ya. Paling tidak awake dhewe ki nuwun sewu Mas. Lho, ngombe kepiye? Ngombe aku wae. Ora kok perkara ngono kuwi. Kita yang berbuat, Allah yang menentukan. Niatmu ning kene nyenengke wong, insyaallah disenengke wong. Insyaallah. Niatmu ning kene ora nampa duit, insyaallah engko tetep diparingi duit. Ngono lho. Ngawe. Lho. Rene. Lah ngapa? Aku tak jelasne iki aku. Mbok jelasno piye apane sing di? Terus adol welas. Wong mlakumu ora gagah lho. Dagelane mlaku gagah mlaku kaya kena kencing manis ngono kuwi. Kon gagah piye urung mangan nek. Mosok, eh panitia kaya nyepai sembarang orang mangan lho. Urung luwe kula. Urung luwe. Urung luwe. Seniman. Seniman kuwi. Urung luwe, kula wis luwe aku makam ngono lho. Lah kene ngerti to? Mas Didi. Piye? Terus Mas Didi. Ngapa? Piye? Ki dalang ki kancane awake dhewe nalika ning Unesa lho. Heeh. Biyen lak saangkatan padha loro lopa dene Surabaya biyen. Dadi masyarakat Dinoyo ki ben pirsa Mas. Heeh. Kula panjenengan dulu lak angkatan dari Unesa. Iya. Paling tidak kamu bisa membawa nama baik universitas yang dulu pernah kita kejar ilmunya di sana ngono lho. Sa ora-orane dagelan nah, lucu yo intelek e dimutuke. AQ, EQ, SQ-nya itu ada. Lah kuwi kudune ngono. Kerja ilmunya apa? Kowe ning kono yo ora kuliah lho dhewe iki. Kowe ning kono mek mbambung kok ta. Lho ning lak ning kampus to, Mas. Ning kumpul karo mahasiswa. Mangsamu. Kumpul tapi ora kuliah. Kuwi lho. Piye? Kowe ra cengengesan. Kayak gue ngamplang, aku tak mau nih Pak Subur. Mangsane gitu loh. Mas Didi. Mas Didi, iki ulane Ulan Suro. Ulan Suro. Sing biasanya kalau tingkarang di Noyo ini saya menyampaikan bahasa-bahasa komedian. Bersih desa dan bersih dusun. Tapi pada malam hari ini, saya akan menyampaikan sesuatu hal ilmu sing tuwek bak-bakan Suro. Mumpung ini sasine Suro. Sasine Suro. Tapi, oleh kula biasanya selama beberapa tahun saya itu tingkarang dino ya itu banyol golek guyune wong pelawak. Tapi pada malam hari ini saya akan berusaha untuk berbicara serius. Peh. Ilmu kasepuan nih. Ilmu kasepan kula tokne. Apa ya nek sing percaya ngono lho. Wong aja percaya karo aku ning percaya karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kowe lek percaya karo aku kowe musyrik. Bahasa kowe omong ngene kok raimu kayak sambel surat Yasin. Ya. Surat Yasin. Sopo iki? Surah kuwi tebunge kepiye? Surah menika surasaning rasa, surasaning raga. Heeh, piye? Dicontoh warga masyarakat Karang Dinoyo. Wis aku yak dulu. Wis tak omong aku tak manut jajal. Ngono. Karang Dinoyo. Karang ki dalam sebuah kata kuwi karang kuwi karangan. Terus di ki dina-dina, no ki tegese no ki noto, yo ki yoso. Dadi sesuatu hal, Karang Dinoyo ini bisa dinobatkan sebagai dusun yang menjadi barometer dusun-dusun seluruh Kabupaten Kediri sayanipun. Alhamdulillah, ya barometer ya. Dusun-dusun sekabupaten Kediri. Bisa ngono. Mergo karang ki karangan. Sebelum kita membuat sebuah lagu, kita akan membuat syair dulu. Tulisan. Sebelum kita membuat puisi, kita awake kudu nggawe kata-kata dulu. Kuwi sing diarani karangan. Ya, dadi sesuatu hal, apapun yang akan dilaksanakan, itu pasti akan dimusyawarahkan untuk mencapai mufakat. Masya Allah, iya bener ya. Bocahi panganane kentang ini gitu. Omongane ya kepenak. Noki noto. Noto. Noto ki saka tembung perangkate ki noto, saka bulurah, saka pakasune, saka sembarang ki bakal noto anggaran lah noto desone. Dan ki nun sewu lho. Saya itu tahun depan itu insyaallah akan menjadi lurah ana ing Kepung riki, Pak. Sopo? Kula. Awakmu. Nggih. Dadi ngacung lurah.
Bukan ngacung, karena pendamping saya itu kan Buluraha besok itu, tahun depan ini. Siapa dik? Buluraha ini. Dagelan kini angger siji pejabat loro perangkat. Kok wedok, matanya yang ini ki. Iki lah Buluraha ini lah murutnya dia kan cantik itu tuh. Single parent. Lagi dong aku ngi. Jih, menika saged dipun wastani RD AYR. Apa kuwi? Rondo Anyar. Menika. Ya, kowe ya. Kowe ndang PDKT. Apa kuwi? Pendekatan. Ya tapi ya KLM KLM. Apa kuwi? Kalem-kalem. Oh, ya KDSK WNJK. Apa? Kedisian wong. Lho ya STIWE. Apa kuwi? Santai wae. Oh ya CPT DNG no. Apa kuwi? Cepet dong. Lho ya OK. Apa kuwi? Oke. Okay. Oh ya. KPN. Apa? Kapan? Lho ya MTM no. Apa? Matamu. Ya ora kepenak to ki. Ngono. Kok sampean pirsa nek Buluraha itu singgir. Mung iso ndongakne Pak Lurah manggon ana ing kasuwargan di ngapura sakabeh kaluputane lan manggon ana ing kasuwargan. Amin. Pak Lurah anu Buluraha nggih. Kula mung saged memuji mugi-mugi Bapak mangke wonten ing kasuwargan. Saya yakin karena Pak Lurah itu bisa membahagiakan dan menjahterakan warga masyarakat Kepung Sedayanipun. Amin. Kelihatan loh. Iya. Buluraha tuh cantik loh. Di. Buluraha. Dilan. Tapi non sewu, Pak. Wedok iki nek dinggon nek pemanu ya tetap cantik. Non sewu piye. Tapi maaf Buluraha. Heeh. Saya tidak bisa mencintai jenengan. Oh. Oh, oh, oh. Rupane koyo sapu liboy ngono koyo sok. Karena kok tidak bisa mencinta itu dikarenakan apa? Karena maaf Buluraha, ya. Karena saya merasa bahwasannya bojoku ki ayu dhewe. Jadi kamu membandingkan karena tidak bisa mencintai Buluraha karena istrimu adalah istri sing cantik sendiri. Cantik sendiri. Bojomu ayu dhewe. Ayu dhewe bojoku ki. Nek ngerti bojomu ayu dhewe nek tanggapan ora tau mbok jak ngopo? Engko lek tak jak ki ra ketok ayune. Loh jare ayu dhewe. Setok bojomu jare ayu dhewe. Lah nggih, engko tak jak malah ra ketok ayune, kalah ayune. Loh, lah ayu dhewe kok kalah ngopo? Ayune iki lek dhewe, ngono lho. Lek ketemu wong-wong ayu-ayu kalah elek dhewe bojomu. Oh, ayune nek dhewe. Oh. Tapi asumsi jenengan jangan kemana-mana. Ya. Istri saya tuh cantik di dalam. Bojomu. Seseorang wanita itu lebih baik cantik di dalam daripada cantik di luar. Antara kelebihannya lho iya bojoku ki ayu ning jero lho jabone elek lek ning jabone lek ning jero ayu lho la kok ora tau mbok jak metu aku lek metu ketok elek api ayune ki ning jero omah bojoku ki ning jero omah oh alah nek dijak sobo elek to mas nggih tapi kan sopan bojomu sopan bojoku anggar nek wong lu mesti ngene kayak bungkuk bojoku kan bungkuk cangkemmu ono Nun sewu Buluraha nggih. Ibu Ida. Bu Ida ya? Iya. Ida itu adalah insya Allah kedepannya akan menemukan jodoh yang lebih setia terhadap Anda. Jan rupane kaya jeding lho ya. Jeding apa jeding ning kono lho kok rane lawange to, Jak. Bareng aku nguyuh ini wong wirawiri. Ya santai wae. Wong jeding loro cipuke siji. Dadi akhirnya kula kan iki bareng to. Kene ning WC aku ning jeding lah kok. Jo ciduki tak untel nak klothak lah. Api lho kuwi mau api kuwi mau. Kuwi api mbok cari mau api kuwi. Pas dasmu to. Ya. Lah pas luar dhuwur to Mas. Jadi itu ada insyaallah. Insyaallah kedepannya akan menemukan jodoh yang setia terhadap Ibu Lurah. Alhamdulillah ya ya. D itu dari mata akhirnya turun ke hati. Dari mata turun ke hati. Wong ki paribasane tresno aja ndelok saka bondo mergo bondo bakale suda, aja ndelok saka rupa mergo rupa ki bakale tuwa, ning ndelok tresno ki besok nganti digawa nganti tekan mati. Alhamdulillah amin amin amin. Rungokno ki. Ida IDA yang A terakhir. Alhamdulillah pada malam hari ini beliau nyetet nyungkuyung apa sing dadi gawene. Din Karang Dinoyo dan kedepannya Buluraha akan menjadi Buluraha yang beramanah insya Allah akan membawa berkah. Alhamdulillah. Amin. Pak. Amin. Jadi aja Buluraha tok Bu Kasune kan ya putri tok. Bu Agus ki paling tidak juga Mary. Kalau Buluraha kamu orientasikan dengan nama makna bahasa yang baik, paling tidak Bu Agus lah ya ikut andil. Bu Agus Ernawati. Karena ini sekupnya juga Kasun. A. A.
Aki amanah yang diemban sebagai kasun anyar. Nggih. Insya Allah akan melaksanakan tugas itu dengan amanah. Ape. G. Gagasan dan idenya akan selalu diberikan kepada masyarakatnya. U. Usaha untuk menjahterakan masyarakat Karangdinoyo itu yang menjadi pedomannya. S. Solati ora lali manembah marang Gusti Kamur Beng Dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala katitik beliau nyabu Agus nggawe jilbab. Religi. Religi Mas. Kaya bojomu. Kaya bojoku ki nggih jilbabi. Tak jilbabi ki ora perkara religi mergo ndase botak. Oh iya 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 iya. Nah ini terbentuk dengan seluruh struktural panitia Mas. Panitia itu apa? Panitia. Pagi panggung dicepak nih. Niki niate apik digungi bermasyarakate. Ya, paniti. Tiki titipan sepeda motor bek sekimu. Ya ya ya. Aki amanah yang diemban sebagai panitia harus memberi suguhan pagelaran itu sukses bisa dinikmati seluruh warga masyarakatnya. Dalangi Didik Wibi Sono. Didik. Aku bukan mikir. Kamu itu yang saya depankan. Paling tidak saya itu membawa harkat martabat keluarga besar komedian gitu Mas. Dadi aja kok aku sing enom sing kuwi ngono lho. Aja nganti aku ki kenyeh-kenyeh kamu. Aku mesti bakal mikir mendino bakal mikir ngene iki aku gedeng asli sih. Mesti banyolan dadak-dadak niki ditinggal. Yang disukai masyarakat Karangdinoyo Kepuh itu pelawak yang otodidak, pelawak yang natural, yang tahu dengan situasional. Didi itu apa? Di saka tembung dimanapun tempat beliaunya akan dikenal sebagai dalang kondang saka telatah Kediri. Amin. Di kita sampean wis wayahe duwe adi. Diki saka tembung didikan. Dalang iki ora mung dalang tok tapi punya gelar bahwasanya didik iki ya dalang didik sarjana pendidikan bahasa Jawa. Secara edukasi. Loh iya no. Ngono lho. Iya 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 iya. Terungokno wae. Wibi sono. Wiki wibowo. Biki bisa. Ya. Soki salat. Noki nata. Dadi wibowone. Wibowone ditata, salate ya ditata. Longgare ya ditata, nata ya go sakmene mbane lan maranggono sakmene mbane. Lho, sone ki salat. Salat to ki tata. Iso di sampean ya. Iso, sing penting bayaran kok. Lho. Ora kok perkara bayaran. Yo kene ya mikir ngawur. Lah iki lah acarane nyadran. Nyadran, Pak. Ngeten. Heeh, piye? Ayo. Sing diarani panitia ya ikhlas, masyarakat ya ikhlas. Niki ilmu. Coba gandeng ya, kaya pacarmu ae. Ilmu tuwek iki. Tuwek meneh. Kowe kok nek ketuwekan malah bahaya lho. Sosi bosok lho. Bluran. Rasa cengengesan to, joyak-yakan. Si ayu ya tiba ya. Pangapunten Bu, pangapunten. Aja ngono kuwi to. Kowe iki aja ngisi-ngisini. Aku lek terus blurah kene tanku mulih bojoku gak tekek aku. Aku wis Masyaallah. Ngene lho Mas. Kowe iki nek ora seneng karo bojomu, ayu wae. Aja mbok larani atine lan batine. Langsung pegaten. Ngono, wong iki tanggung jawab. Nek ora seneng pegat. Terus mbok lungsuri. Iya. Apa jek mening bojone kluthuk. Bojone kaya telon druwo e. Piye to? Bojone kluthuk peh, pupune kaya jembatan Semampir, Pak. Weh, jembatan Semampir, pupune wih. Gue di, sampe roh boyoke. Boyoke? Kaya alun-alun bungul. Sebenernya pelek nih loh. Apa? Saya mau bojoku tak kon diet. Alah diet apa? Aku begitu laris, langsung tak modali. Kowe kudu kuru kaya mbiyen perawan. Ha terus? Akhirnya kula tukokne obat dari luar negeri, saya itu impor. Obat yang diet kowe, Pak? Obat diet. Pil. Pil, alhamdulillah sampe niku pun kuru. Loh. Awake pun cilik tapi ndase pangah gedhi. Jadi dengi foto keluarga malah kayak dulu. Mangsamu ki lho kok iso. Ngono dibenak sik nak. Omong tenan iki. Ikhlas tuh penting. Aja banyol. Aja guyon iki. Gon nyadran suran syukuran tirakat. Suro. Iki surasaning rasa surasaning raga. Raga sing diarani rono rene tetep gotong royong. Raga ki rono rene kudu digawa tegese wong ki kudu ikhlas nyonto raga. Ya. Sikil ki nyangga awak sakmene awak sakmene gedhe ora tau sambat. Ya. Tangan ki sing tengen mesti nemu barang sing apik, sing kiwa nemu barang sing elek ya ora tau protes. Ora meri. Nggih. Iki sing derani wong ki ning donya kudu ikhlas kaya raga Mas Didi.
kaya awak iki mang. Kaya awak iki mau. Iki mung sithik lho. Nggih, nggih. Ning awake dhewe kudu ngerti, yen kowe tak wahi bedhekan ki nun sewu ya. Slentrehno. Slentrehno. Tak wahi bedhekan kuwi iso jelasne apa ta? Iya. Ning ngarepe dhewe nek panganan. Nggih. Iki sing dalane menungso ikhlas sing ngene iki. Piye? Iso nyawang ora iso njupuk. Nggih. Iso njupuk ora iso mangan. Iso mangan ora iso ngrasakne. Iso ngrasakne ora iso warek. Iso warek ora iso ngetokne. Pedhot kowe pucet kowe mripatmu kowe. Piye ta ki mang iso kok iso. Aku ki nek ngaji ya ngaji. Ini nek perkara iki aku rung tau iki. Kok ora tekan kono ya? Iki ajaran kultum ngene iki aku rung temu. Nah, iki sing dalane wong Jawa kudu njawani. Balen ana ben iso nyawang ora iso. Iso nyawang ora iso njupuk. Ora iso njupuk. Iso njupuk ora iso mangan. Iso njupuk ora iso mangan. Iso mangan ora iso ngrasakne. Ora ora iso ngrasake. Iso ngrasakne ora iso warek. Iso warek ora iso ngetokne. Kuwi pedot get kuwi apa? Kuwi temu dene apa Mas? Dadi kuwi iso nyawang ora iso njupuk maknane menungso iku kudu ikhlas kaya ragane menungso. Kaya awake menungso. Kaya awake menungso. Sik iso mangan iso nyawang ora iso mangan. Iso nyawang ora iso njupuk. Kuwi mripat. Mata mripat ki iso nyawang panganan ning ora iso njupuk. Ya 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 bener-bener. Samane contone ben cetho. Tekene kono. Kayak nongisor gini, kayak nongisor gini. Ambo tak gue bawa nih. Orang ini. Iso nyawang. Ya. Neng urai son jupo. Bener. Sing jupo apa? Tangan. Tangan. Tangan iso jupo. Lek jiko paman ini jiko. Jupo. Neng apa iso mangan? Mboten saged. Sing mangan apa? Lambe. Lambe. Lambe ke iso mangan. Neng urai son ngerasa nih. Nggih. Sing ngerasa nih sopo. Ilat. Ikhlasnya rogoi kaya ngono kuwi. Mripat nyawang ora iso njupuk, tangan iso njupuk ora iso mangan, lambe iso mangan ora iso ngrasake. Sing ngrasakne sapa? Ilat. Ilat iso ngrasakne ning ora iso warek. Sebabe sing warek sapa? Weteng. Weteng. Temu Mas iki. Tuwek kuwi. Weteng saya ya teng iso warek ning ora iso ngetokne. Sebabe sing ngetokne sapa? Banter ya rambun lu. Iya banter lagi, gimana lagi. Kok kini muli silit ki sama gitu. Iya iya, ki apik. Iya apa? Jadi semua itu harus ikhlas ya. Uang ini kudu ikhlas kaya rokok. Ojo duwe meri. Umpomo non sewu lagi. Wat, nek bosone kromone kan wadidang. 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 Brutu. Brutu. Iki ora ikhlas manggon yang kini. Iki mbok mau dek protes. Pindah neng batuk indah nih kaya ngopo. Lah kok ngledek ning rai aku iki. Ayo. Iya ora? Iya bener. Dadi iki menungsa iki kudu nyentuh ragane menungsa. Lah kowe kok ya temu ngene iki mau piye to Mas? Mas. Ngono ki mbok iso nyawang ora iso njupuk iso njupuk iso mangan iso mangan iso rasane iso rasane iso warek. Lah iso rasane iso. Ya kuwi jenenge weteng Mas. Ya ampun. Ngono mau mbok ndang ngomong siraman rokane iki ngene iki Jawa iki kudu ngene iki. Ya bener. Iso nyawang ora iso njupuk. Iso njupuk ora iso mangan. Iso mangan ora iso ngrasake. Iso ngrasake ora iso warek. Iso warek ora iso ngetok. Lah iya ya ampun. Sing terakhir iki iso ngetok iki ora iso cipokan ya iki lho. Kok mbok ambungi ngono. Iya ya. Oleh ngelmu kondi lho bocah. Dadi kaya blurah. Kaya blurah dan juga perangkat dan juga pejabat dan juga seluruh elemen masyarakat. Ini yang bisa dinamakan keikhlasan pada malam hari ini bisa diajungi jempol. Alhamdulillah tepuk tangan untuk Karang Dinoyo Kepo. Wis dua aja ikhlas, Pak. Ya. Kula niku ikhlas, Pak. Bojoku ra tau lho, nun sewu lho. Piye? Kula kalih bojoku ikhlas to. Bojoku conten bojoku lho. Bojoku ikhlas, Pak. Kulo nun sewu nggih. Bojomu menungso iki godane mung tiga. Apa? Harta, tahta, wanita. Harta, tahta, wanita. Bondo, lungguhan, wong wedok. Wong wedok. Kulo niku lek kedudukan ra tau. Ya. Tapi lek jabatan ya ndak pernah. Nggih. Tapi lek wong wedok kadang-kadang wong lanang iki kilap. Kulo ndek iki dolane karo jenenge Vina, Pak. Vina. Bocah wedok. Mergo aku ora iso ngapusi, aku jujur karo bojoku. Bojomu ya nesu. Ya gak nesu iki. Lah piye? Ikhlas bojoku iki. Aku pas prirong dino kula pamit kalih bojoku lho. Dok, aku njaluk wektune aku tak dolan ning Batu karo Vina. Nggih. Kalih bojoku lho malah disangoni petang juta, Pak. Karo bojomu iki. Kalih bojoku. Padha kowe ijin nek arep karo wong wedok ya? Karo wong wedok. Metumu karo wong wedok liya. Leres. Keikhlasane bojo kula ngeten iki. Malah disangoni. Petang juta rong. Lho men to bojomu. Lho saes ikhlas kaya nesu ora? Mboten. Kula disangoni petang juta kula rong dino, Pak. Terus kula mudelah niku mulih
tak balik nih duit 3 juta. Nyondok iki si susuk 3 juta. Lah kok malah bojoku nesu, Pak? Kok iso nesu? Kowe aja kurang ajar lho, Mas. Aku wong wedok lho. Nggih. Sampan berarti tidak menghargai harkat martabat wanita. Wong wedok fina kok mbojak dolan 2 dina kok duit tak sawani 4 juta kok susuk 3 juta. Berarti lak 2 dina ki tek 1 juta. Aku lho karo Pak Cito sedina aku tek 3 juta, Mas. Ini menunjukkan jiwanya bojoku menika termasuk ikhlas, Pak. Setik, genah no dik. Dulurmu lanang iki orang Jawa, dik. Genah dik. Ngarep mau tak kira kaya tuwek-tuwek ngono. Mbasa tekan jotro malah kaya tempe benguk. Kupingmu iki kopok. Piye jelasno tak jelaske ben ngerti. Aku iki karo Vina 2 dina. Disangoni 4 juta. Lah mulih tak balekne 3 juta. Bojoku nesu, aku dilolokne. Wong wedok kok mbocak 2 dina kok entek 1 juta. Terus bojoku ngomong, aku lho karo Lek Cito sedina iki dhewe 3 juta. Ngono lho. Kowe ora iso mikir to? Gak iso mikir ngono kuwi mau. Bojoku ikhlas lho kuwi. Ya ikhlas ning bojomu ben dina digawa Cito. Sangoni 3 juta gak mudeng to kowe. Lho. Nah. Heh, gak mudeng. Karo Cito diwene 3 juta. Nah. Kowe karepe iki wong wedokmu iki mbok wis 1 juta, bojomu iki dijak Cito wae 3 juta. Dadi akeh bojomu kasile. Duh, berarti bojoku open BO berarti. Ono ati ora mudeng kok iso. Ngene iki lho. Mulane wong iki kudu cerdas. Ya. Ngono lho. Ben kaya sinden-sindene Mas Didik ini cerdas semua. Mergo bengi iki ditotong kaya ngene iki pamrih kanggo panglipur. Panglipur. Mboten lho. Ben iso gumeke nggon pakliran panjenengan, mula digaweke antarane lakon, lagon lan lucu kedah kecakung. Ten. Mula niki wonten sedaya para-para kaneman lan gi para-para sesepuh pini sepuh sesuai dengan konsep malam hari ini kita partainya menghibur. Menghibur, wah jan lakone wong iki jan mengandung apa ya jan. Wah, rasane iki dramatis sih. Lagi iki lakon mayang terus nangis nah lagi iki aku iki. Sejene ngono gawanmu kok omah wis sedih. Sampe nangis ora perkara lakon. Apa? Anggerane DP-ne entek tadi nangis. Ngawur e. Mas Didi itu punya sampingan lho. Guru. Guru mangsane kepiye? Senajan to iki guru. Lho, mu tapi SK-ne digadekne kok tadi. Kowe kaya ngerti wae. Mangsamu. Iki lho, delokan kaya ngene iki duwe usaha dek iki buka ponicul. Kowe ora ngerti. Lha tak ngapes juga iki, Gus. Oke, Mbak Bire. Kulo kangen-kangen iki lho. Sopo? Kulo nek sing nom-nom biasa. Heeh. Niki kalian kalem niko anu bakul mbako aneka rasa meniko. Bakul mbako piye mangsamu? Mbok dek gambiem. Nggih. Nggih, menika senajan to sepuh tapi jiwanya muda. Ya. Jangan dilihat casingnya. Boleh HP itu iPhone tapi di dalamnya siapa tahu bukan iPhone. Nah, iya. Boleh casingnya bagus tapi di dalamnya seperti apa? Senajan to kuwi 3310. Lah nek mbode ngampiyem. Ki paribasane HP 3310 tapi jerone lho 3315. Kipete ra ngerti. Nul. Apik mbok. Kenapa dene Surabaya? Ah, stoke kemari. Iki nek nom-nom no alise iso matching enek citakane. Alise manual. Ndek iki malah ditempleki kene iki malah iso latif. Bangsane, cobi serempak Pakde, serempak Pakde, cobi. Lah kene. Serempak Mataraman apa? Nggih. Jograng! Ganti ceritanya Jograng. Jograng ke api kok awamu jadi patung? Enggak, patung metu dilutok. Dan jalukmu metu suwir. Kok metu dilutok ini lho? Anu, ganti apa? Legenda Joko Budek. Joko Budek ini... Joko Budek ini cerita Tulung Agung. Tulung Agung. Gunung Cikra. Oh Gunung Cikra. Oh iya api. Panci Ketawang. Terus iki mbok dak. Lek ning kono kan anu apa kembang sore to? Nggih. Iki mergo tuwek iki diganti kembang wedi. Kembang wedi telek kucing iso. So. Mangsamu lah telek sakmene silite sak pira. Mangsamu wong tuwek.
mayu lho. Wah, gede budi. Wah. Ya, hey, iki iki request masyarakat ngawur rek. Jane masjid iki sindene nom-nom. Lah iya. Ganteng sing nom-nom ki mbien sing latih iki wedi engko nek kleru, jur iki ngetutke ngono lho. Nah, ngono lho. Kowe iki dadi dagelan kondang aku yo isin jam tangan rego 50.000 mbok nggo. Aja ngenyek lho. Iki lho 15.000. Malah saya murah ta kuwi koso mangsane. Sik, omongno. Anu deh. Lakon anu lek apa jeneng iki jeneng budheke piye piye Dik sampean dadi apa mboke kok mboke to kembang sore kembang sore Panji Ketawang awakmu ibuke ya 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 masa Roro kembang sore iki diganti ganti duduk Roro kembang sore iki apa Roro tipes heh aja Roro tipes to Roro sak lah malah ayu iki lho malah ayu iki lho aku seneng lagi. Iki kita dikit campuran jangan lutuk ya enak. Iki karang dino yoki nempok reoni siswa budaya ya bengi. Oke. Niki nyon Pak Punten. Kok iso? Ini dulu ex senior siswa budaya. Mbak Ari Sunarsiam, Bu Aryanti, Mbak Ganipo. Ini role peran utama siswa budaya tahun 70-an. Ayune ora umum. Lek sing delok sing kelahiran tahun 80-an, 70-an kuwi mesti ruh TVRI ampak-ampak Singgolopura. Prahara Mojopahit. Prahara Mojopahit iki mbiyen tahun numpak jaran. Iya. Jarane mlayu. Dek keri. Lah kok diselentak. Malah dek pas ganti klambi pas ngene dikira wedokan jaran. Dapuke sapa Ambar Sari Ambar Mati ya. Nggih. Bu, sampean iki pun sepuh nek ngomong lu diatur sik. Lakone nopo, Mas? Ya mergo wis tuwek, kleru ngono lho, Cung. Cungi Surabaya. Ya Cung. Jepara. Iya ta, bener ta? Kuncung. Iya iki ada di wong budak. Roro kembang sore. Roro kembang sore. Anu, Bu, ngudu rasa. Heeh. Anu, Bu, diuber-uber Panji Ketawang. Oh iya. Anu, Mbak Dek. Apa jenenge sing rada kaya biyen iki nek toplak biyen. Oh iya. Ya ya, peh jan. Pedak. Pedakan. Iki pedake, Dok. Lho niki mawon mboten tak. Iki lho pedake jenengan lho. Nah, pirang-pirang. Pirang-pirang dino. Mungkin moh diubur-ubur Panji Ketawang lho kok malah ngenteni. Maksudnya ini ngeten budi. Lah aku kan rame lho penuangan lho. Maksudnya jenengan itu kaya perawan. Diubur-ubur Panji Ketawang kembang desa. Ngono lho. Lah perawan kembang desa diubur-ubur karo Joko Ketawang. Nah. Sapa ngerti kok terus jadi kembang amben lah yo. Ayo. Maksudnya ini terus istilah kepenak dak. Ngono lho. Ceritanya ini moh. Kelupra. Moh. Mo. Sampeyan iki madhep rene ora madhep kono. Madhepe rono. Yo. Lah dijak omong iki lho. Jane sampean ki Roro kembang sore apa maling? Ya sing walah ya ya. Kaya-kaya susah atiku yen diuber-uber karo Panji Ketawang ngono lho, Bu. Ya wis kowe dadi dhewe to. Sampean tuwek tak perkosa tenan lho, Sosri. Lah aku apa? Ayo ning ndi? Malah nantang kok. Ha iso kena teh tubruk tenan lho. Karo mesra kaya siswa mbiyen lho. Nggih. Ya. Sembrono. Lah kok Panji Ketawang duwe karep
kaya ngono marang aku. Api, iya. Banjur ke aku iki lho, tak arep ngadeni Panji Ketapang. Ya ora siut. Wis. Ora siut. Pancen gonmu wis longgar. Ora ciut, dadi gonmu wis longgar. Ora ciut piye kok iso? Dianggep aku ki apa wong wadon sing lelemeran. Sembrono kowe Panji Ketapang. Roro kembang sore. Roro kembang sore. Jebul ana kene papan panggonanmu. Ing saperanganing dina kowe ndak ku. Lapa, Dok? Kok ngentut lho. Masak ngentut ta? Lho. Ya sepurane entuk ku ngempet wis ket nange. Loh Pak. Pak. Piye? Hooh. Jan. Piye Dik? Piye Dik? Sampase. Tenan. Wong tuweki gawane ya ngono kuwi ora. Asu. Entuk ku ngempet ket sore mang lho sepurane. Toprak ngentutan. Roro kembang sore. Jangan ketawa ngopo. Ing papan kene cumondokmu jebul kuwi ndak goleki. Ora ana-ana ing sajroning taman kaputren banjur kuwi ana ing tengahing ngalas loro kembang suri. Ya mergo tumindakmu mulaku nganti kaya mangkene Panji Ketawang. Loro kembang suri. Sejatine aku goleki kuwi mergo aku duweni rasa tresno marang kuwi. Aja sembrono kuwi Panji Ketawang. Yo kene kowe mlayu. Yo kene kowe nampik. Yo mergo iki wis tak karepake. Ora ana priya sing bakal tak tresnani Panji Ketawang. Yen to tumindakmu kaya ngono. Babar pisan aku ora bakal tresnani karo kowe. Jalaran kowe kuwi priya sing ora dak tresnani. Mula kang saka kuwi Panji Ketawang. Aja nganti kowe nerusake tumindakmu. Aku ya. Ki sapa lan kowe kuwi sapa? Nanging ngerti ya Panji Ketawang. Yen kowe kuwi ora pantes dadi jodhoku. Mula cukup semene bae Panji Ketawang. Ora pantes aku dadi bojomu Panji Ketawang. Aku mah dadi bojomu aku mah. Sekelen dulu ben tak meneng ya. Ngomong ora. Ayo gentenan. Aja keh-keh omong iki. Omongi gentenan ora. Lah kadung eling wose kok e. Ayo le yo gentenan ora terus gedabrus dhewe. Wose. Ana kembang suri. Apa? Ing papan kene ora ana wong liya sing bakal malah koyo blekok. Kek sing doyan yo sapa? Sing doyan wis padha gendut cok. Kowe nek kaya padahal tenan dhek mlaku ngene wis kok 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 tu hey ngapa ae ae ora suci aku sosio yo nafsu to ya Roro kembang sore luwe becik kowe manut ndak pundut garwa ya iya. Ora suti. Ora serok, ora sotil, ora melak, ora kentel tak kandhani. Iki lho gambarmu. Oh alah. Kita iki mantan Dang Sewu kita. Mosok ngene iki ya payu larang. Roro kembang sore. Tinimbang ndak rudo peksa luwih becik manut ya cahyu. Piye? Kowe manut. Dadi ora ya ora. Kok ya panggah ngoyak-ngoyak kembang sore. Aku aku nyawang kok sisio gila. Lah nek sing mlaku ngene-ngene iki ayo tenengke. Lah iki mlakune sing semua budaya ya ngene iki. Kembang sore. Hei. Ing papan kene ora ana bakal ana pawongan sing bakal meni sabian tuh. Hei, Roro kembang sore. Terus karep ngopo? Yen pancen kowe ora gelem
ing papakene bakal ndak rudo bekso iki Mas. Ayo, manungso. Sore jebul banter playumu kedok prak ya apik to Mas apik ing papan kene aru bakal siswa ora bakal wedi kelangan marang kuwi Roro Kembang Sore bakal dak pucuk ngendi papan dunungmu kuwi penjebakane jan apik betul iki siswa budaya ngeten iya iki asli Roro Kembang Sore bakal dak pucuk ngendi papan dunungmu kuwi nah iki adegane kan apik kene ngalas iki ya nggih tadi ki hey tadi ki tok Roro Kembang Sore ekspresi sanjiwara bakal gak pucuk ngendi papan dulu lho ya zaman latihan biyen kan ketoprak ngene iki nek wis aku bakal gak pucuk ngendi papan dulu kentongane santak jak omong ae Mas Sore aja nganti mlayu kowe ae gue aja ngepot gitu loh masa Kembang Sore kok ambil kayak gini sore cek praman yuk kemayu ngono kuwi nek wis tuwek ngene iki gak lha iki kan gambarnya Kembang Sore sing cek praman kae dadi yen nang kemayu ngono kuwi ya wis lumrah lah ya ta yo yo omong ae kancane wis ngenteni kok iso malah yo kene dalani ya ya apa ora ngerti yen Panji Ketawang nandur katresnan marang kowe. Belum. Kaya-kaya ana swarane simbok teko ning papan kene. Mbok, tok. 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 Awakmu mbokku. Goleki aku. Mbok kowe dadi mboke, dadi mboke. Dipaesi sik ben ketok kaya mbok wong edok tenanan. Kembang Sore banjur aku bakal sesingitan ono ngendi belum yen pancen mangkono aku bakal sesingitan sawetara dimensi mbok ora mengerteni ngendi papan gunungku belum panci weh lagi ceritane iki tutupan cikrak
Rene Cikrak ya. Iki ning pasar gene sing anyar to. Gunung Cikrak ngene iki biyen. Iki bangge nyiruk telek kucing ngono. Stop meneng enek iki. Ngene kok bojoku mentolo mangan kaya aku. Panji ketawa. Lanang po wedok. Panji ketawa, kowe anakku sing banget tak tresnani kene aku nguber-nguber kembang sore kamu aku wis kondo. Derajatmu kuwi ora padha karo kembang sore Panji ketawa. Jaran. Panji Ketawang, le, anakku, Panji Ketawang, le, anakku Panji Ketawang, ku aja mbudheki ya le, Panji Ketawang, ku yen tak celok kowe mbudheki kowe muka-muka budhek tenan Panji Ketawang, lo, gini aku ngucap kowe mangkene kamu paham. Aku kibo e Panji ketawang. Tuh, budek tenan le. Neng kini aku yang dilek, neng sak isore Cikrak. Kue tak culik meneng wae kue besok. Reca-reca neng jaman tadi reca tua gunung Cikrak Panji ketawang. Aku ucap ngene anakku Panji Ketawang, anakku anu sing apik bare Mas. Lah iki kancane kremondase no carane ngene. Lah wong wis penak-penak lho kok iso. Loh, iki mang ngono penjiwaane ben ketok. Penjiwaan-penjiwaan piye? Dadi totalitas di atas panggung. Totalitas piye? Penak. Wong kancane kok ditutak-tutuki iki lho kok iso. Loro kembang sore. Loro loro cuk-cuk. Kancane yo loro kok iso. Mangsane. Loro kembang sore aja kok ganggu. Iya iya iya. Loro kembang sore lagi wae pras. Oh jeniki Tresno karo UGD. Mangsane niki ya kepenak kuwi. Kritik. Stowek barang nyedeki brontong lho. Tok ma. Cemburu ya. Ora cemburu e bahaya lek dirabi karo iki madul bare pesugihan masuk pe. Aduh dek aku sing ngeluput. Aja pijer banget bangun. Awong ayu tadi sembrawo. Ningkaling gawa pancingan. Wong lali ora kelingan. Wong lali ora kelingan. Aduh dek aku sing kleru. Aja tadi hatimu. Durung-durung kowe wis nesu. Sosara bebek bisa sangeri. Salahku cewek mohon disori. Besok-besok tak lagi.
sing iya wis tuwek murid dole. Dik lutuk dilene. Iki lek yeah, sepuh niki lek biasane kehabisan tenaga. Yeah, jalan melakat. Heeh. Piye? Pe. Mbok sinten kene kok yeah. Sinten Mbok Sule. Coba saiki ki sing nom-nom dhisik ya. Yeah, yeah. Coba saiki Santi. Nggih, nggih. Karo sushi. Siap. Oke, okay, siap. A cintaku asakanya kanya badal. Karo kowe ayu mantel. Mantel bensin saliten, mantel kotak tetaket, tak ambil ayo tak cak muter-muter. Aku cantang melipit, rambut tekulangan di pomit. Malah kowe lunga lencing ora pamit tembu lawan di tangan mulut cintaku sepanjang-panjang kader ular keket makuni kocar poket malah kesan bayi sempur aku tanah Mbak Susi kalian Mas Jo duk sepoki Santi sama Litik ini coba tembangnya mboten nangil-nangil mas. Apa? Menika di... Saman kaya kulit. Iya, pasti. Iya, wis ngerti, biasa. Dipun rantamaken yang sesuai dengan... Sehat? Posisi iya, siap. Malam ini. Lah iya, sehat baik itu, Dok? Alhamdulillah sehat kan, mas. Coba cium. Cuma. Ayo, nek mas Didik ki sindane ya reno-reno. Pancen gawane siji-siji. Aku mambengi oleh siji, Dok. Enggak. Wis oleh sak sisih lho. Eh, bohong-bohong mboten. Ane nek sak sisihmu sik viral aku mbiyen. Aku viral kok nganti ra entuk mulih barang. Ayo. Coba Mas kene Dok sapa iki? Santi. Uang Pinapa? Lho kok kena nembak wong ayu kok kaya apa renang bro. Kadar anak. Nje. Sok ben ini lah kita nyindir kuping itu sembeli katan bak popo. Ya uwe sok bisa lari tani meri. Sing salah dudu kupingnya. Lambi ini kan ganti sing sitoknya kena lho. Ung lambi sing digawe latah rambu sok. Uang. Kowe iki rasa melu-melu. Sing nyanyi lanang sik wedoke keri. Iki sik lagi lah. Kene. Ah, cedekan mas. Aha. Ya. Uang ayu tresna ku kinar yo tombo. Kikuk. Kau nak kena kui karo kui nak kui rugi lo. Cabut deh. Wah, wow. Oh, enggak uwes. Rasa menelu. Pengen suci tak kikuk. Wong ayu tresna ku kinar yo tombo susah jroning apa sambut senajan ngarungi
kon jegur kali yang jegur kali mangsamu. Iki lek gelem genep rabi karo iki. Pripun? Rong ulang. Nggih, setruk aku. Lah yo kudu sabar ngopeni ngono kuwi sabar kok iso. Coba yo Litang Asmorati. Aturke pepundhen aku wonten karang dina yo kebo. Siap, siap. Mbak Susi sama Dek Kluthuk. Oke. Okay. Nah. Nanti Dek sapa ki? Santi. Santi, Santi. Karo Dek Santo. Iya, iya, iya. Oke, oke. Santi dan Santo. Kanca-kanca cahya nang Santara. Iya, digram sak jose. Iya, coba. Oke. Gamelane, gamelane yuk, yuk, gamelane yuk. Nah. Oh. Kangge kanca-kancaku pemuda. Kanca-kanca parkir dan seluruh panitia karang dino yo. Lura, Pak Kapolsek, Pak Jatim, Daya Nipo. Makasih. Perangkat-perangkat Daya Nipo siang selalu. Siang Pak Toro Ratri Mengeleng manis hati setiaku bisa anduweni marang sang Yasulakmi. Santi. Santi kan Susi. Iya, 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 Mas Tobiem, gigi. Dari bos, cewek. Coba. Ah, ini kan dua-dua toh, Gus? Ah, dua-dua. Jadi, ah ini yang kecil sudah tadi. Wes, wes ini anak. Kecil sudah itu, yang agak blegenuk-blegenuk. Ini, ini. Dua, blegenuk. Win karo Rere. Oh, iya, iya. Ini gini, tak kelih ini. Gini dok, gini dok. Ya, gini dok. Ya, Win karo Rere. Wis rasa disepoti ya, wis ben ngadeg ngene. Sepote gender. Iki disepotone yo paling obah yo mek jleng jleng jleng. Lah iya to omong yo. Wah, kudu kutah kutah wae. Ayo kono. Jan modele. Kowe nyawang Wiwin ngene piye dik? Anu gak aku kae urusan iki kae. Gak urusan iki kae. Layakno dhek. Wah, masalah. Piye? Wis aku karo kae dik, aku tak sing tipis-tipis ae wis. Kutu-kutu kutah ya. Kayaknya enggak mampu. Enggak, wis kono wis. Sampeyan wis jamu apa reng, Mas? Aku kita ya ra mampu. Berarti kene sing ngatasi. Lah musuhe anu e kentang Thailand iki. Wis aku karo Pak Triman nek ngono. Makane kowe karo iki sing kuat-kuat hatimu ya, Mas. Oh, kuat-kuat hatimu. Wih, nek musuh kuih dulu-dulu mesti neng mantri suntik kuih. Pripun Mas, sehat? Kak, sehat. Alhamdulillah. Sehat. Aku seneng bengi bisa ketemu kamu. Alhamdulillah. Eh, ajar nor-nor lo, gelagepen lo iku. Gelagepen, kuih kok gak? Gelagepen. Ini lo, kita angin ini. Orang selulup kok. Gelagepen. Loh, nanti aku penak lo. Bojoku nek tajak nembang mesti penak. Lo iya lo. Pak menek koyo mau ngarep lagune apa kuwi? Litang Asmara. Coba cek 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 coba. Nah. Neng opo seneng aku yen mung gawe laraku pamer pacaran nyar ning arepku c
cendol dawet, cendol dawet seger, cendol cendol dudu, cendol cendol ayo, cendol cendol dawet seger, cendol dawet seger piro 500 terus gak pakai ketan siji loro telu papat lima enam pitu wolu daging daging. Piye mas? Heneng ngopo seneng aku. Contoh nama. Piye mukawe laraku pamer bojo anyar. Cendang aku cendal dawet seger piro. Siro lu kan lima enam pitu walu tak kita lo kok kaya udang anak kuiro iya mas kopi nih kayaknya susu nih gua tambahin pelototan nyemon itu. Ngomongin biye. Kopine lek susu. Biasane ndang-ndang tak omongi. Piye-piye? Lek kopi susu, lek kopi tok kuwi irenge sing akeh. Nek kopi tok irenge mesti akeh. Oke. Ning lek kopi susu, kuwi irenge ku sithik. Sik-sik piye-piye. Nek. Piye to Mas Genahno Mas? Kopi. Lah iki omongno jalu kopi susu apa kopi tok? Kopi tok. Oh, irenge sik akeh. Irenge akeh. Kolek kopi susu, irenge siti. Gonku irenge wakeh mas. Lah wong iki kaya gong beri lho. Tegese menika kopine kan wis campur susu, yeah. Ini kadang-kadang kadar kopinya itu sedikit. Ya bener. Kafe ini sedikit. Ya, mergo kita gak kalem apa? Piye mas? Kindang-kindang. Dek nene tau cepet tak gintel kok jlungup. Ngelundung temu yoga-yoga ya. Kabutan. Tak gintel balik angel. Akhirnya uwak. Oh. Ge menganti si sapi kuwi. Antisipasi. Ben gak kaboten ngarep. Iki tak subali Mas. Subali 10 iki. Ya, ya. Nah, tadi kan ge kena ge mengimbangi. Ya, wadah lah kok wadi to. Wis atas sampe. Wis nembadok aku ra. Jangan kayak gong suwok itu. Keler. Wes iki merdeka sampean merdeka. Aja cengenge. Pamundutane ibu sinten Pak Yuli wau? Lho. Podang kuning. Nggih. Pamundutane sinten? Sinten wau wonten pamundutan. Pak Asmo, Pak Asmoro. Pak Asmono wau. Iki ana pamundutan iki. Nggih, nggih. Nggih. Awakmu iki lagu sing kok mburi kok. Lun lagu nggih menika Ninggal Katresnan. Ninggal Katresnan versi jaranan kagem sedaya panitia semanduun. Nah, iki Ninggal Katresnan nenek iki ana sesideman karo Gubeng Asmara ya. Iki ana iki Ninggal Katresnan iki sembarang. Heeh, ya dimenangkan Sinti ngono. Pati kok ae. Amin. Koordinasi sik. Yo. Kok sing penting gerakmu kudu energik lho. Ana apa ana kowe? Gek enek sing energik kok lagune. Ana apa ana? Pripun? Ana. Piye to? Iki buri ya gak ngudi ngono. Ya bene to opane ya sehat tok. Masalah kowe tak jelne manusia lemak kowe. Nyapa Mas? Delek tek kok dudu. Panjenengan sik urung kok iki urung disedot tok. Arep kok sedot to piye? Gundulmu. Bojoku wis ora. Sindenku sitake sewenang aku tenan. Piye Mas? Tenan anu dingge percontohan susu Boyolali no api. Minangkane apa iki? Derek sing barang sampean iki. Manut sampean yo an. Podang kuning ninggal katresnan sing pundi riye? Sembarang wis sak lakune. Ninggal katresnan kuwi bae, heeh. Darah persi jaranan nyuwune, heeh. Ya. Iki Pak Mundut saka sapa iki? Sinten? Saka panjenengane Pak Suwarno, Pak Di Suwarno, putra Ngesti Budaya, nggih, lor pasar Karangdinoyo, heeh. Yo, ninggal katresnan. Yo, dadi aja. Sang Yana Swanara ada
umat anyar. Yes, sampun. Ayo, Duk. Ke terakhir saya. Menika saged dipunwastani su abstrak menika. Kene. Jaranan carane. Sing munggang dorote, sing ngiring pola mati, dek. Sampean iki terakhir. Saman terakhir iki dadi bengi iki. Nggih. Sampean nggih. Kan nyepoti banner. Ya mboten kuwi wis dua sejoli itu sudah ya. Chemistry. Ya, ya, ya. Sudah sehati. Lagumu apa Ndok Cayu? Perahu layar. Apa? Diganti perahu bosok lho iso lah. Perahu sing lagi sing. Ayo sing lagi Ndok. Selendang biru ya, Dok? Sesi Deman. Selendang biru, selendang biru. Jangan dek itu membujuk, jangan. Ya, selendang biru ya. Lik, lulik, alo, coba senyummu. Gak mau. Selendang biru. Selendang biru. Iya, kanggo panutup ya. Iya, gak situ, jadi cewek ini gak situ. Kau. Selendang biru ya, dek ya. Kita kalau gak ditemenin mereka, kenapa ya, dek ya? An ada yang kowe jalak di kancane kok. Aku ki ngerti wendonomu. Kowe lek tak kancane iki kok nguyuh. Soale wendonone sing sitok ki gampang ngompol, mulo aku tak saiki tak rem, ya tak sesuaikan dengan kondisi panggung. Aku wis metu kok, Mang Mas. Oh, wis. Wis to. Pun. Kemarin ini tokno neh ya. Kene. Ben enteng ngono lho. Ger. Iya. Tenan, ayo jejer rotok rodi. Iki senengane kuwi. Oh iya ya. Aku ngalah. Aja ngono to, Mel. Nek awakmu mesti jongkrok-jongkrokno. Aku iri ngono kuwi. Aku iri ngene. Ono nyuwi kok. Anu Mas sepurane. Sepurane apa? Aku lo iri ngene. Mau bojokno dhewe tekmu. Mbak, sampean iki kok nyindir ora jagongan. Malah Lalu Mas Rol, Mas Rol. Raja Gokan, Pak Sam. Selendang biru. Kamu harus bisa ya. Singer noning punjamu. Jangan malu-malu ini. Luntur tanpa warna bekas neng kemiku selendang biru aku gak digandeng kan Mas sing ana ning bu aja jongkrone lho iki yo latah yen ora jongkrone barang nyuwodoki towere kancane aku mbok jejeg tenane ayo on timbang kewer ning hilang tanpa langsung mugi sedaya ingkang lenggah sedaya ingkang nderek tirakatan mugi-mugi pinanggih rayu lujeng widodo amin panjang kahipun sedaya warga wonten Karang Dinoyo. Kepuh. Mugi-mugi cinatet jayanipun ngamal lan sedekah lilahipun. Amin. Kabagyan kamulyan katentreman sageta mayungi warga masyarakat Karang Dinoyo kepung sedayanipun. Amin. Mbak bile wonten kadhe ngatur nyuwun pangapunten, Gus. Ketemu liya dina ya, Mas. Alhamdulillah. Kupat-lepat boten lewat sedaya ndum slamet. Assalamualaikum. Tambah cerita lakon ayo nok nonton kaya ngopo batu crita ngene iki. Selendang biru.